bakong. Alim. Bye. Ya Dek Nizama arepe mudik ning gone Ponorogo, guys. Iya, guys. Piye, guys? Hai, guys. Dadah. Iki tantene ya melu ning gone Ponorogo. Sing lainnya padha arus balik. Kene lagi harus mudik. Mudiknya telat. Iya. Bismillah, muga-muga bareng selamat. Bye bye. Ya. Oh. Iku lho, desa. Nasi pecel. Oh, tuku pecel. Enggak, iki lho kayak iku. Ini lagi perjalanan. Oh, tak video meneh ya, guys. Nah, ini kita perjalanan mulai jam pira iki? Jam 7. Kok teko kono jam pira ya? Nek gak macet ya jam 12-an wis tekan sih. Tapi kok nek macet ya mbuh. Infone Ngawi macet. Ya Dek ya. Bye bye. Dadah. Adik mau kemana? Ini. Nenek kemana? Ayo. Ke rumahnya Mbah. Ke rumahnya siapa? Mbah Ponorogo. Tiga warna nih. Iki wis tekan daerah Banyurip, guys. Naik ke puncak gunung. Suasanane jek asri. Ning kene iki mendung. Ket mau metu omah mendung, ki mendung kene. Oh, iki pemandangan nih. Saka kok iki jebule Cepu Ngawi Madiun Ponorogo. Ngawi Magetan saja. Iya Ngawi Magetan. Ngawi Magetan Madiun ha? Mampir omahe? Mampir omahe lek Damis. Ora omahe. Lagi daerah. Wong ngene iki wong Pertamina ya, Pak ya? Iya. Wong ngene iki lho cepu-cepu ngene iki lho. Iya. Soalnya kan gas. Mari nanjak turun. Mas, hati-hati. Nah, apa? Kereta api Tutut ngono. Mana ada kereta api? Kita lagi selawatan deh. Kita lagi selawatan Gak. apa? Neng flash disk rene. Apa? Kereta api Tutut. Siapa ndak turun ngene ya? Mana? Iya. Di sana iya nanti. Oh, iya. Nanti lewat, Dek. Nanti lewat kereta api. Iya. Iki kewengan. Mas. Mas. Oh. Daerah ning kene penduduke jarang sih kowe. Iya. Apa? Oh iya, kereta api Babai. Itu mana ada kereta api, Dek? Oh, Babai. Apa itu? Ini LPG. Gas LPG. Ya. Ya. Iki PT Pertamina iki ning kene.
Yo alah. Loh iki kok pemandangan tekan dhuwur. Ini iki yo jek asri banget. Tapi jalanan kene biarpun apa ya nek ngarani jero, tapi iki jalan utama sing dilewati cepet soalnya arah Cepu lewat kene. Pak sopire mau janjian bar subuh tapi sik ngorok. Cuman bar subuh tet kene wis tangi nyiapno sarapan, nyiapno bontot, ono sik ngorok malah njaluk guling. Meh guling-guling jare ngono. Dah. Apa lenda? Iki selamat datang Bojonegoro. Oh, kene iki wis melok Bojonegoro, perbatasan. Kene iki berarti wis melok Cepu ya? Gak ya Bojonegoro mbek Cepu dhewe ya? Bojonegoro dhewe. Iya, Bojonegoro dhewe. Kok Cepu dhewe? Cepu iki Jawa Tengah melu. Lah tapi Bojonegoro berarti termasuk luas ya sampai tekan kene lho. Wong sing omah kene apa ning gone kutha ya ada. Malah cedhek ning gone Cepu. Oh nek wis tekan dia Cepu apa Ngawi ngono tak video meneh. Pemandangan nih guys. Asri banget. Masya Allah, seger nih ini ya. Aku mbiyen ki tau tiba lho paning kene. Ini ndi yo? Ning kene. Sawah. Ya ora nyemplung sawah lho, apa? Numpak sepeda terus ora gonjak nang telu gonjakan dhewe aku ki mau nggo sepeda soalnya aku roh dalane koyoke kok gak memungkinkan ngono aku nggo sepeda. Iku wae Idul Adha. Wah, tenan aku tiba mbek kanca-kancaku ora masalah aku sing serta ping rae. Raiku setengah Wah, aku mulai rawani. Oh iya, nyesel ngono kuwi. Nyesel rabi mbek aku nyesel. Oh, lagi. Ngono kuwi terus iki pun ndi iku lho aku ning ngene. Terus mari iki aku mulai gak wani, terus aku diterno koncoku to, pacare koncoku ngeterno aku. Aku disileki saronge ndeke dikon nutupi raiku. Teko omah aku mlebu kamar terus teko kamar disyukurno ibu. Soale kan aku gak ora oleh metu, tapi aku ngeyel metu jenenge piye to, cah enom ngono lho Pak ya. Bener ora sih? Desa iki apa iki? Desa Kawengan, Kecamatan Kedawen. Awas Pak. Jenenge gairahe cah enom kan ya ngono kae pengen dolan ngono, tapi kan hah? Aurane membara. Iya, lah terus Main dolan ra entuk ibu ya ora. Indah nurut to. Ndak kembangkang ya. lah iya terus kene iki terus ya kuwi mau nyesel. Ndak sing kembangkang. Tapi yo bener mblara. Ya ro lah iki makan dijak dolan cek ro ngendi iki. Ane loro. Di sama jangan dek. Sarang ngono bar era sentenge. Itu. Terus mari kuwi kan aku arep budal iki lho. Aku digonjakno koncoku. Ngono kuwi kaget teko perempatan kono kuwi perempatan kuwi lho ndak. Kampus apa jenenge? Kodang kuwi. Pol tanah kuwi wis iku apa jenenge? Wis nabrak wong ning kono kuwi koncoku. Iku wis wirasat ta sini. Tapi piye meneh? Kabeh wis kadung. Dadi aku sekolah ya raiku ambek tutupan setengah ngono wae. Tapi wajar ya Pak ya ngono kuwi. Sing awakmu cilik.
cilik siapa? Budin. Budin apa? Ini bocahnya masih kos kita apa gitu. Oh iya, aku kemudian kok dicilik Budin. Kamare bapakne ngarep. Ya iya paling aku lali yo. Dan semenjak kuwi ya wes aku akhirnya nurut ibu menegak gak iya ngono. Ternyata bener guys, restune wong tua iki kudu mbok turuti. Iki pengalamanku sing perlu tak bagi. Adek Niza besok ya gitu ya. Nek mau bilang enggak ya enggak ya. Iya. Iya. Wes, sing pinter ya. Iya. Ada sini. Iya guys, kok nek wis tekan Ngawi bakalan Ngawi apa Cepu ngono lah. Kok nek enek momen tak shoot nih. Bye bye. Iki wis tekan Ngawi guys. Macet. Tapi alhamdulillah iki nek wis minggu iki wis gak macet lampu merah sih mau. Iki wis kota Ngawi, mari Ngawi kok Magetan. Ya arep golek apa rest area istirahat. Saiki lebaran saiki kuwi lho apa? Rata-rata iki nggih mobil. Soalnya mobil saiki tinggal kebutuhan lah. Ora tinggal gaya-gayaan. Hah? Lanjut iya ta? Iya ora, nek menurut sampean. Rakyat elek. Ya alhamdulillah disyukuri. Lah iya. Yo laku karo keluarga. Masalahnya mobil kuwi lampu merah sisan. Apa jenenge siji ra kepanasen, ra kudanan. Ya alhamdulillah bersyukur lah wis ndek mobil. Kita ngelek-elek lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya apa kok langsung ngono? Mampune iki sih. Hah? Mampune iki. Ya sapa ngerti sok ben lho. Bar iki duwene lho, di rentalan. Ora ada sing ngerti. Bocilku bobok, guys. Iki cemilanku wis sedia. Kok ngarep kuwi enek kartonnya. Nggak tak seneng ya. Iki paling kali ngunaan Bengawan Solo bareng yo, paling alirane. Udah budeke. Kayak udane ya rata. Oh, anggar kena lampu merah iki macet. Sip ya. Kilo. Kan ki patung karton nyono. Patung lejene Ngawi. Muga-muga kok lancar. Magetan bos sih Magetan nih. Medion ini jatah macet. Iki wis tekan Magetan. Ya adik ini sama minta wis padha maem kabeh. Ki mampir ning gone rest area pom bensin Magetan. Tempatnya nyaman, adem. Adik Nisa mak apa? Apa namanya? Kemplang. Ki lagi tangi arek terus.
Maem. Ket mau ndi ya ket ning ndi turu mau cepu to ndi. Cepu, ket cepu mau bobok. Magetan wis bangun. Adik itu loh aku tahu. Blungkas Madiun Ponorogo. Iki mau dibontot ibu. Nek telur, ayam, kentang goreng. Iki sayur ndek ingi ibu becek. Mbek nasi. Wis tekan Madiun guys, alhamdulillah. Iki mbiyene terminal ya Pak ya. Iki mbiyen terminal. Terus saiki iki terminal baru nih. Os terminal lawas. Iki terminal lawas ya. Iki terminal baru nih Madiun. Sebenarnya kene iki memang lagi dibangun iki kereta pas. Was. Apa dek? Ki mau sempat macet ning gone Ngawi ambek ning gone endi? Magetan. Ning apa jenenge, Pak? Magetan kono apa jenenge? Mau Spati. Sempat macet. Ki koyoke ning kene lancar, mbuh ning ngarepe. Angker corah ora lagi. Mbuh. Corah kayak ngarepe iki sih ya. Ya. Lah iya sekalian jalur iki. Ora muter kaya wingi. Tuku cekere enek ora ya? Nyerano. Ya, Ndak apa kowe? jadi ndak ora. Turu kok. Dek, depan itu nanti ada rel kereta api, Dek. Oh, kayak ada kereta api itu. Nah, jadi macet. Oh, dia kereta api tuh iki macet, guys. Loh, alah. Macet. Kok bentar. Oke, mulai gremet nih. Tapi macetnya iki gak macet parah ngono lho. Ya macet bisa melaku lah sidik-sidik melaku. Enggak langsung total. Paling yo mau sempat enek kereta api. Jangan Dek, enggak boleh mainan kayak itu. Hah? Apa? Apa sing senengane ning Madiun mesti gak lali ambek corah, pental corah. Biyen aku zaman ku kuliah senenganku ngono. Pental corah. Apa tuh? Allah babil. Ijama habis bangun bobo, terus mau istirahat ning gone rest area pom bensin. Terus iki on sampai saiki. Kok tak lanjut nek wis mlebu kawasanku ning daerah Ponorogo. Oke. Alhamdulillah. Wis masuk Ponorogo. Iki nek mulih kuwi ngiri, tapi iki berhubung arep mampir ning gone Popper, dadi iki belok nganan sik. Gak ada Mas. Hah? Gak ada Mas. Mbah ada apa ora, Pak? Enggak ya. Mbah nggih. Orang mesti pulang lo ada kok. Apa kamu minta apa? Itu lo real. Dilepas toh. Itu loh ada apa iki? Iku jenenge Patung. warok, Dik. Iki jenenge warok. Waroke wong Ponorogo. Gimana narine? Hah? Patung. Ini loh patung.
Iki apa Pak kanan jalan? Urusan apa bangunan apa Tanah aku ora aset tahu. negara. Lan mah mending mah lan kiri kan. Iya. Ora tau rene. Sampeyan kan nek ning omah ya wis dukem ngarai. Kesel aja. Sel guys. Tong lagi nih. Iki Bayar berapa? Bayar nggak tahu bayar berapa. Ini bapak dari mana nih? Bapak dari mana? Ada badut. Iki posisi ning nggone Ponorogo Permai. Loh. Spesial hut popper 35 tahun mah. Murah-murah ora iki. Kok 20.000-an dah. murah lah, enang diskon murah sih. Harusnya ki tempat shopping. Pindah barang lek mudun. Iki kawasan malinge akeh ram iki. Iku ndak nggo apa tasmu didelek ning nggone ngarepan. Dompet. Hati-hati pokoknya. Ini pusat tempat banyak mal. Anu apa? Jambret apa ya. Sing njupui. Sistem TF iso gak mahal nih, Mas? Ora. Alang kok mbah kira sih sabra. Duitmu ning aku kok ijekan piro? Mbah gampang ki enek duit bos kecil kok disileh dek sik. Sana aja ya, Pak. Kenapa Pak? Iya, kalau lo mundur enak. Lah, Mau sandal itu. iya. Tukokno sing. Iki aku mampir ning nggone daerah Popper. Pusat belanjaan. Iki musiknya banter banget. Jadi mungkin bakalan tak sepil sithik-sithik wae, oke? Nah, sing harga 9.000 ndi? Harga 9.000, guys. Murah banget di sini, ya Allah. Aku kalap, aku beli celana. Lindy, enak lah. Singlet itu harus 10.000 rolas 1000 singlet. Ya aku mah Singlet. Harga nih.